Niki mergone kemeng aku andupak-andupak mah. Oke, nggih. Aku jenenge gedene kaya ngeten lho. Saderenge nglajengaken mriksani video saklajengipun kula aturi kapurih nutul tombol subscribe supados boten ketinggalan video saklajengipun. Kagem kemanfaatan video menika ampun kesupen like, komen, share lan subscribe supados channel niki waget berkembang lan bermanfaat. Mugi panjenengan sedaya pinaringan sehat gagas kasarasan. Rahayu, rahayu, rahayu sagung dumadi. Sing raosin apa nih, Bu? Oh, sakit tunggake. Daleme? Daleme Jogja. Ada sangat tunggak. Sebelum nanti saya berdoa dulu supaya biar cepat. Tumit yang ini, yang dirasakan ini. Yang dirasakan ini. Sebelum saya berdoa dulu, minta kepada Yang Kuasa Allah Subhanahu wa taala. Bismillahirrahmanirrahim. Selawatu kajeng kayu seten beling. Bruh. Ora Pak niki sakit Pak. Ampun badhe panter. Alon niku. Nah, niki wonten kolesterol ya niki. Ah, titik kolesterol niki ngeten niki. Niki rasane pedes-pedes pereh. Nah, niki pola makan dina diatur. Tukar gorengan karo santen. Nah, karena niki kan niki mergone tongkak niki sing rasane jane iki to. Napa karo taboy? Niki mergone kemeng aku andupak-andupak mah. Oke, nggih. Aku jenenge gedene kaya ngeten lho. Ah, gedene kaya ngeten. Oke. Alon niki. Niki sing masak jenengan niki. Nggih ning ampun banter-banter niki tak dijak nek banter-banter. Niki sedulur. Gatekke niki nek sedulur jenengan, sederek kanca tangga. Niki sing terasa tongkak sakit, niki sing bejet niki. Nah, ini. Nih guys, nih rasanya kayak gini karena apa? Kolesterolnya dhuwur niki. Karena kolesterol niki lho. Ini macam loro orang apa sih? Niki. Kayak ngurke jagung. Sakit nih pun krosok ngaten niki. Ampun. Ala mengenai foto tripod, ampun bisa tripod tak tuh. Nggih mboten kok, kan kudu ngaten niki kok. Salah sinten? Salah sampean to? Pun salah kula. Niki ampun dupak lho. Malah nek dupak sama tak kon bayar 2 kali lipat. Nggih beres. Lipat. Kok ora kena Ning niki sakit tenan iki nek foto tripod. tak ganti. Kok gawane menungso. Gawane Gusti Allah niku luwih wah. Ngedang lho Pak, meteki. Nggih sekitar 10 tahun. 10 tahun. Jangan dengar to saking sinten niku. Tanggane. Oh, akeh ngoten niku. Wah, mulut kemungut. Nah, mawon. Tapi ada nomor WA bareng Pak. Oh, wonten komplit. Ini kok Jan, tetep sakit ini kalau ngomong mawon, aduh. Nah, niki lho. Iki sing napa kali diparingi unjukan ben ora sas-sas kaya kepedesen. Sakit tenang Bapak, ngoten niku sakit. Niki otot niki. Nek pun niki pun boten sakit. Siti. Menerima panggilan napa rawi napa dipanggil? Wah, kula nak asal pas wekdal ya, Bu.
dipanggil purun ajeng mriki monggo nyawi adulu. Nggih. Siap. Nggih mboten. Oh niki pengatan niki kula pun krasa mboten mboten sah ngomong niku kula krasa sik. Ini kan kolesterol, jenengan kena protes jenengan. Nek kolesterol kudune mejeti ngeten iki. Ini guys, ora saking kolesterol banyak harus disembuhkan. Nek mboten dipejetke ora cepet ilang. Senajan jenengan niku negah gorengan, negah santen-santen, air putih harus diperbanyak. Karena kolesterol niku. Sakit tenan kaget, Pak. Maten telat. Kendoke. Siap. Katangane kula apal. Darah tinggi, darah rendah, kolesterol, gula, asam urat, asam lambung, kecetit, keseleo. Iku apa? Stroke. Nah, saya niki wingi kula stroke niku. Apa di, Pak? Niku teng wilayah Magelang. Wah, nggih wau teng wilayah Ngablak wau. Ndak punya rasa bau, Orang duwe ambune iki ilang ambune. Terus tak ken jamoni. Degan ijo, madu, jeruk nipis. Ning jenengan kan kolesterol niki, mit nggih. Ora mangewangi jenengan niku nek ora kula ora mangewangi ya nganu kok mang kudu ngewangi. Ah, alhamdulillah wis kemringet pesitnya kemringet enteng niki lho. Dobel. Ini carane THR e. Betul sudah tenan, Pak. Apa dicuci? Kalau tetap kerja loh, tetap kerja. Ke saya bayar niku. Nggih, mboten. Kolesterol ngaten iki. Sumuk punan? Nggih, Pak. Oh, nggih. Ini mboten sakit nggih sakit nek coba-coba. Nah, tapi nek kolesterol niku tekan terus nggih, Pak. Ah, sering tekan nek kolesterol niku paling pun 10 hari satu kali. Ping telu niku wis insyaallah ambyar. Cara wong sepuh riyen niku lemah gajah kakang gajah. Karena napa sakniki ya nek jaman riyen kan mboten dikenal niku. Mergane semua makanan mboten diobat sakniki lombok diobat, lobis diobat. Ayam boiler kayak berapa hari sudah dimakan niku. Serba obat. Pari diobat. Oh, Pak Urut. Diampun nggih sak ngaksit nggih. Betul telon mboten, Jan? Oh, oke. Tak urute niki ben cepet ilange. Ampun lupa. Sakit niku ndak. Pun apa-apa ben sadurut. Betul-betul. Kalau temennya betul tangan, betul umpan. Kita betul tangan. Aniku komplite kok. Matane niki wonten pengahangate. Ih, manfaate niku melancarkan peredaran darah. Puntik urut. Pak, jenenge asale tenan Pak. Pak kok dan
Ning ngemek ngono. Ya pusakane ora sembarang. Mun niki kan channel iku mawon jempol sejati. Kaya niki Mergo- ngemek sithik ngono jan. Sama ngerti ya. Malah pola ora karang-karuang kan. Malah wong sakit nonton niku nonton do galesi kok nonton niku. Ini kolesterol. Wah, pikirnya nyantai men. Ini lho. Ini pikirannya cetek. Nah, jam sange sampai santai temen. Jenengan kok ngepak. Ah, nggih kok ngertos nih. Ora kena ngapusi kalih tangane kula niku. Kok mungkin. Engko pun. Mari pun. Kula niku mijat sing ora krasa niku saged. Nggih niku ora mari. Anak ngeten nek muga-mugane menggoda iman iki. Bahaya. Di mana-mana prihatin. Wah. Man tangan iki enten apane ngono lho kula ya. Nah, ini jangan kolesterol kok rasanya pedas. Nek kayak pisanan nek nggih ngaten iki nek pun mangke ping pindho pinten niku halah tetep ngalesi. Nah niki pijete ora ming pijet sak-sake ora sembarangan. Lambungnya normal nih lambungnya. Lambungnya normal, gulanya nggih normal, cuma kolesterol. Pikiran normal nih. Nek kakek pikiran niku niki. Ini kita mriki niki nyas kan pun jecek nih kan. Niki. Nek wong kakek pikiran niki. Nek sepaneng teng mriki niki. Pikiran sepaneng. Wah, mantuk aliku mari nek wis berikut ya. Tak urut ngene kok njur rambut putih urut. Nek kemek met lho niku kula ora munggah-munggah niki apa-apa sing niki. Pak, terus aku. Oh, nggih. Terus ada nek rompilan. Oh, nggih. Nggih. Sama-sama Pak. Ya samar ya. Tak bundel rata. Samar ya. Gak gampang berdiri. Nggih. Oh, celonane dokter. Aku samar ya. Itu beli pripun. Pun, bisa mandap-mandap. Boten. Wis ora kepengin. Niki mboten cepet nggih. Mboten bisa. Cepet nggih luwih nek iki benek. Wah, wegah. Wegah tanggung jawab benek iki. Ada buka tanggung jawab benek akeh. Di benek kene ora iso makmumu. Kula ngoten Tak mah. ora bagi mawon. Ya pengen kudune ngoten. Manutan karo sing masjid ini. Kotor ini gitu. Gitu. Perut karena dari lambung. Air putih kurang banyak, air putih kurang banyak. Awak lemune kaya ngene. Kok sing dimakmuke apa? Apa saking tableke ngeten. Jenengan gawe napa? Rumah tangga. Oh, rumah tangga, rumah tangga pun sibuk nggih. Nggih, masak, ubahi, nyapu iki kesel Pak. Bengi isih degawean. Nah, nggih, kadang-kadang mboten dinten lah. Ning jenengan nggih cok nawan ngoten niku. Ah, kedongan. Wah, nggih kudune ngoten ora dosa. Kudune ngoten niku. Pak ajeng ngersake mboten.
Nek ngoten niku kudune ngoten niku. Niku wajib wong wedok ngoten niku. Alah. Ajaran teng pabrik awan bengi ya niku wis diakali bojone ngoten niku. Awan bengi penak-penak kelonan malah nyambut ge nang pabrik melek. Lah kurang nrimo biasa wong wedok. Karena napa? Ha, mboten Adam Hawa, Ibu Hawa. Wong wedokne anane Hawa, hawane. Mboten medhun-medhun mboten. Wah, anget iki langsung sehat. Miring. Miring pundi, Pak? Lagi maring mriki. Tak benekne sih. Oh, miring. Dur kene kira to, Kang. Yo niki to. Mun-mun. Pak ampun banter-banter. Pancen kula niku tetep sakit kabeh panjenengan ampun banter-banter. Hah, Mboten sah diwangi. ning kene ampun banter-banter. Aduh. Pak kok tangkep Pak nggih. Mboten apa. Jen mboten betah. Mau jenengan wis ndupak sepisan. Bayarane double. Jen Pun ping kalih nggih tak etung. Tak etung niku. mboten betah kok. Omah. Mboten sakit tapi mboten napa-napa. Samar e. Ning met lho niki nggih, met. Nek kemek, nek masalah niki dhuwur susu niki. Nek batuk niki. Nah, niki lho, niki urat niki. Sakit Pak, sakit. Jenengan kok jan paham temen to Pak, mboten iki mboten sakit. Lah kula merem, nek ora merem ndak ora oleh kabak sampean. Ning ora mboten mek anu lho mriki. Mboten, Pak. Jan. Aku lho nggih samar ya ngoten iki. Tak hati-hati. Mboten ning, Mek. Dake istighfar. Istighfar dake. Ketiga, ya. Nuwun. Mboten betah ten loro tenan kok Pak niki. Pancen loro tenan. Loro do kalih do numan kok. Karena napa? Meset niku ora sembarangan meset masalah iki. Perute? Mboten sah. Mboten. Oke, iki mawon. Tak kilani. Wah, 2 kilan. Berarti ini buat sampeyan ini wani. Oh, ngeten iki. Wis sak kilan iki. Kula ora nih kula nginceng. Kula duwe. Ning ampun banter-banter jan. Pancen loro-loro kabeh. Nah niki ini kolesterol niki. Ini lho, kelihatan kolesterol. Pak kok nek ngapa daerah mangke. Nyetrum mboten. Mboten nyetrum nek loro. Tak jago ngomong. Nggih, kayak riyen niki Mas niki ben sempurna. Ben sempurna, ben mari niki santene. Nang
pancen dipadosi sing anu dhewe. Nggih boten. Kulo tak merem niki, tak merem niki. Ah niki. Nek ora merem munggah-munggah. boten. Wis tak kelani. Niki boten lek iklan-iklani ning boten betah. Pedes tenan boten betah kula. Nggih niku nek kolesterol dhuwur ngoten. Nek kolesterol niku boten dhuwur boten pereh, boten pedes. Tanda-tandane kolesterol ki dipesen niku pedes. Niku bisa mengakibatkan stroke. Itu sing do stroke niku mergo kolesterol dhuwur. Mboten usah dicandak-candak orane kula niku munggah-munggah tangane. Munggah-munggah nek Ah niki lek kolesterol niki. Kolesterol dhuwur nek ora dipejetke niku bisa mengakibatkan stroke ngoten. Karena stroke napa? Darah tinggi, kolesterolnya dhuwur, pikirane mumet, pusing, kecapean. Nah, kudu diimbang. Nah, pikirane kayak pusing mumet, kudu nek awake nyantai. Nek awake ya pikirane nyantai. Iki bahaya banget. Niki lho, niki. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Nek macam loro tenan aja dikeguyu. Ya boten kuwi omongan. Niki jenenge kolesterol niki. Niki ada minyak khusus untuk menghilangkan kolesterol. Nah, nih guys mau melihat ini. Nek garwa-garwane jenengan kok lemu, kok di ngeten niki kok pedes berarti kolesterol. Cepet-cepet diurutke, cepet-cepet dipijitke. Mana mboten dipijitke, dilenturke bisa mengakibatkan gejala stroke. Estu niku. Iki ada minyak khusus untuk pengurutan untuk menghilangkan kolesterol. Mas transaksi dipindoke nggih. Gimana napa Bapak mriko? Ya kula nderek mawon. Tak tengah jenengan mboten menapa. Karo tak mersane ngene jenengan. Lho, nganu, lenggah.